Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi belo di Makse Channel. Ceritane dino iki aku arep ngonten neng mburi, Bos. Arep golek sesuatu neng mburi kono neng Tegalan. Nah, sadurunge aku nang Tegalan, aku kudu ngetokno para ingon-ingonku dhisik. Nah, karena sudah tak pajang neng njaba kabeh. Supaya apa? Kena sinar matahari, guys. Nah, wedhus iku aja dikandang terus. Nah, digolekno hawa sinar matahari, Bos. Supaya apa? Sehat. Nah, supaya apa? Iso jingkrak-jingkrak alias pelayon. Nah, setelah tak pajang neng kene, para wedhus-wedhus iki engko bakal tak tinggal nang mburi golek sesuatu neng kono, mungkin janganan, mungkin mbuh sing penting tak tinggal golek kebutuhane neng jaba. Nah, iki wedhus tinggal rote, Bos. Nah, tinggal nunggu hari-hari iki. Setiap malam raung-raung takur-takur karena apa? Mengeluarkan anaknya. Nih, iki wedhus apa, Bos? Jenenge, Bos. Nek neng nggonmu iki apa jenenge? Nah, iki lho. Iki wedhus ki tanpa tak kawar sing sitok iki. Dadi ya wis ora lunga nang ndi-ndi. Nah, iki para cempe-cemikpe gemo iku. Nek kuwi Jawa randu. Kalau Bos, aku duwe dagangan siji kalau si brewok. Nah, kemungkinan nanti hari besar tuh tak keluarkan. Siapa yang minat, nih, silahkan ngecek di sini. Nih, biar tak sepil rada dekat saja. Wow, iki nek ngetokno ki ya rada susah, Bos, mergo apa? Pencilaan. Polahe ora karu-karuan. Ini loh, Bos. Nih. Yang buluk-buluk. Nih, Bos. Kamu minta disepil kah? Ingon-ingonku sing neng jero ki ya njaluk disepil, Bos. Mergo apa? Mergo meri. Nah, meri. Saiki aku harus meluncur dhisik nang ngisor kono. Gawanku apa? Gawanku ku birang, Bos, nek neng Tegalan kuwi mergo arep tak nggo golek. Tak nggo golek apa? Tak nggo golek janganan pring alias rebung, karena dino iki aku arep apa? Arep kelan pring, Bos, dene. Nah, jadi aku kudu nelusur dhisik nek esuk ngene iki kudu tak siapno para janganan-janganan sing kanggo engko sore, guys. Nah, kayaknya kaline ora banjir. Mergo udane ora deres, guys. Nah, aku harus mencari sesuatu di dalam sini. Wow, nyamuknya, Bos. Nih, kamu tahu inilah dinamakan rebung. Nih, mantap. Tingko jangane bong. Tak sayur apa ya iki nggo? Wes, bong iku di sayur apa-apa iku bisa, Bos. Oh, langsung jengkelang. Wis jengkelang sitok. Iki sing cilik ya kudu tak pek iki, Bos. Mergo dinggo wah. Kayaknya rada susah. Aku harus maju. Iya, raketang sak pentil, guys. Dinggo. Wah, kok angel men ya? Susah, guys, mau ngetok bong kuwi. Beh. Wis mana di tangan jengklong. Nah, oleh sakmene. Nek nggo woh. Nah, timbangane jek enek nyongot. Nah, ngono. Iki bekase. Nah. Iki nang kene sik enek siji.
kemungkinan neng delik-delik kono ji enek, Bos. Nah, saiki aku harus maju ke depan sana. Mergo aku arep ngecek para tegalan, Bos. Iki tegalanku. Arep ngecek neng kene iki ana janganan sipir. Nah, menuju ke dekatnya rumahnya Gus kono. Wow, walaupun tegalan tapi padang ilak-ilak alias bersih guys, karena apa, sering tak sapu supaya ketok padang. Nah, sekarang aku harus menaruh bungnya dulu di situ sama gamane. Sekarang aku harus mencari-cari. Nah, oke. Neng samping omah kene iki penuh dengan sayuran, Bos. Nah, tak tanduri janganan. Janganane wong, panganane wedhus. Iki nang kene iki komplit. Nah, nang kene nek bougainville. Bougainville ya wis mulai lemu, guys. Oke, karek matuni ngisore. Kok sak wayah-wayah tak babuti. Karena dino iki urung iso ngresiki, lain kali wae. Kok tak babuti lho, Bos. Ngene iki suket. Engko nek gak ndang tak babuti. Remen teko ndi-ndi. Wow, oke sarep tukul kembangnya, guys. Nah, oke. Tak seplilno. Di sini ada tanduran pisang. Nah, di sini cabe. Itu adalah cipir. Tapi urung woh, Bos. Pangane wedhus. Pakan wedhus ngono melimpah, guys, di sini. Banyak, alhamdulillah. Nanti makanya aku duwe wedhus ngene iki yo ndak bingung. Mergo tak tanduri pakane wedhus tok. Nah, itu loh. Pakanan wedhus ngono kentalan nang ngene iki. Pakane wong yo ngono. Nah, iki dong telo. Dong telo yo kentalan. No, kae. Gedang tandurane entet yo. Bayah. Dawane 7 meter lho. Nah, kita sepil-sepil tanduran. Nah, di sini ada pot tak tanduri apa terong. Di sini ada kates. Terong. Di sini bougainville. Wow, yang rumbuk kaya alas roban iki apa? Iki ngono koro gajih, guys. Dinamakan koro gajih iki. Wis bungkul matuk kembang. Iki aku ya kudu golekno teng karo obat iki. Wayahe apa nyemprot. Nah, iki ning pager kene iki isine pakan wedhus tok. Rugi aku nek ora ngingu jenenge wedhus, mergo pakan wedhus no mburi omahku kentalan. Nah, iki nang kene iki ya terong ketiban. Nih, kates. Tak tanduri kates California. Nih, iki pucuke dipangan mengkeret iki piye. Nah, iki pakan wedhus maneh. Oke, pakan wedhus wis tak mbat ndek ngenane iki. Wis tak mbat. Ya, ding kene iki para lombok pangane wong. Wow, woe. Tapi urung tuwek, Bos. Urung tuwek. Nah. Yang kene terong wis mulai bungkul metu kembange, Bos. Nah. Pokoke iki lemah kosong iki aja dianggurno. Dimanfaatno, Bos. Supaya menjadi cuan. Nah, pakan wedhus tok sak merono kae. Pakan dus
Nih suatu saat nanti iki jati arep tak potong iki supaya padang nanti tak ganti PT sayuran iki nggo. Nah ngene kelengkeng diganti. Jati itu berpuluh-puluh tahun baru bisa ngunduh guys. Lah nek sayuran itu tiap bulan pasti sudah menjadi cuan. Loh, ya lombok kok longot-longot kayak gini. Terong, ku bibit guys. Iki sik arep tak sengkarno engko lho iki. Nah, iki ngene iki tak sengkarno. Oh, mangkane yo kudu resikan. Iki keres ki lemu. Keres. Pakan wedhus. Nih, telo Papua aku yo duwe, Bos. Iki telo Papua iki wis mulai terubus. Nah, alhamdulillah dek wingenane aku itu tuku bibit telo Papua. Terus tak tandurno sampai ujung kono. Sampai kono. Nah. Terus saiki wis mulai semi. Kena nggo pakan wedhus sok mben. Nah, jadi supaya aku ora bingung nek golek pakan wedhus. Mergo Pak Geng itu kan tugasnya ngarit yang awas guys. Kalau aku ngarit di samping rumah. Mungkin kalau isu-isu udan, nah nak wis terek aku iso ngarit. Raketang sak pondongan kan kena nggo ganjel wetenge wedhus. Begitu carane kuwi, tapi yo kudu pinter nandur. Aja asal dicepno tok. Nek wis urip kudu dipupuk. Ditabur dengan Ponska. Supaya apa? Supaya terubusane ijo royo-royo ngono iku, Bos. Nah, Mas Epo iki ya tak abuk wingenane. Nah, dadi godhonge iso klemis ngene, Bos. Iso klemis-klemis iki sembarang tanduran iki tak abuk kabeh. Ngono. Lah nek mung trimo dicepno tok ya kapan panene? Ora mungkin iso panen. Ya kudu pinter, guys, mencari cuan begitu. Kayaknya cuaca hari ini mendung, Bos. Padahal mau esok srengenge wis mulai muncul alias cerah. Sekarang kok sudah ditutupin sama awan. Mau hujan turun. Aku nanti harus siap-siap mencari pakan wedhus sebelum Samson bangun. Begitu. Nah, yes guys, cukup sakmene wae kontenku hari ini. Terima kasih yang sudah menonton kontenku hari ini. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makasih.